Bida Muda Budaya Budal Jai. Oh, wah.
Yuk, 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 ayo, ayo, jo, yo, oh ya, wah, wah, oh ya, wah, oh ya, wah, ya, ayo, jo, jo, sentak, jo, yo, Iya, iya, iya. yo, oh ah, ha ơi, oh ah, ha ơi, trời, Iya. ayo coy, yo, centak ke coy, yo, oh ah, ha ơi, oh ah, jos, hoi, jos. Mas. Hey, ho, hey, ôi, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho, ha, ê, ôi, ha, ê, ô, sa, ô, ha, ho, ha, ho, ha, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, húp, ô, ho, ha, ho, ha, dạy yo, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ê, ha, ê, ha, ê, ho, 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 hey, ho,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, amma ba'du. Pangarsanipun para sesepuh saha bini sepuh ingkang satuhu kinabekten dumateng Bapak Moheri Seswanto ingkang satuhu Sinudarsono, dumateng Bapak Kusharyanto, Bapak Solikun ingkang tansah kula hormati, dumateng Bapak RT Sedesa Tamir Kulon lan para tamu undangan ingkang boten kula saged sebut setunggal dugi setunggalipun ingkang tansah kawula hormati. Dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang tansah kawula hormati lan boten kasupen dumateng Bapak-bapak RT 8, Bapak Ibu PKK Karang Taruna lan grup kesenian Krida Muda Budaya wonten ing tlatah Tamir Kulon punika. Purwakane ngatur sumangga panjenengan sedaya lan kula ngaturaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten karahmatan saha kanikmatan satemah wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing mriki kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Kanthi raos menika monggo kula lan panjenengan sedaya ikraraken kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin. Boten kasupen sholawat salam